binarum swaraning para tunggu munyang arangin kumiring lama pangli ing Widyawati ingkang hanganyo tanya ababar ketawang puspa warna ana gandha arum ana gandha wangi sumerbak tebake jroning wis pawargian Tulya kahawurian ana teja ingkang ngurung nama bolah tuhu punika tejane sekaring kedaton nggih sekaring pawiyahan pinangantian putri kekasih nami Dian Ayu Devi Novitasari ingkang ngarsa binayang karimijil saking Tepaswangi arsa kakanthi manjing wonten ing sasana rinengga mayang arum sapating busana pangantian putri kang hanimba busananing Prameswari Nata tinom saking Mandrawa kawis tinggal abyor mobyor pating galebyar tuwin pating calok katempuing pandong purung ngargani yen to Sinandra pindha kilatasa siring mutsang kanginan dene rumaksana panganten putri membak lumingganing waring dene melwana langsung mulut gilar pindho kang samanyan binabar yen Sinandra pratengung dian ingkang tinuju dening pamomong pinangantian putri pinaragan Ibu Mutia renggani salam sekali kedaton iki sekaring pawiyahan Joko lenggahan gono raras lenggah piyambakan semengko jroning Wardaya wagi ndang liwona ndang gagi ndang kaupa sining keginanti kang sinareta tu mapaing padha suwur Sing bedol Sekar Puspita Adi Moncowarno menika sinambi rantu keluarga pisan yang saking Ngawi nyebar ning kawis sabar sawetawis nggih Pak Bu dan sewu menika Pak Musimin Ibu Sumaryani miwah Prato Ngawi awit menika taksih wonten lebet parikian pepundhen kula keluarga ageng ingkang rawuh ugi taksih katemben pinarah wawan pangandikan Somitra Pangandaran monggo ingkang kepareng hambaya wujudipun Sekar Klepu Dewa Dalu Jaya Daru tawi kembar mayang kasumanggahaken nyuwun senjata pitulungan piyantun kalih saking keluarga mriki kepareng hambaya wujudipun kembar mayang angsal bakang piniji Satya bagus sigra bidal boyong kembar mayang mangku wis yoga para wadya namung nenggo dawuh ira datan kang samiya kantun namung nenggo bendi bidal mung jer wis yo rampung Satya bagus sampi dawuh boyong kembar mayang wis yoga
Satrio bagus iku bida wilut sing ngrenggani tindaknya temanten ngatung Bapak Ibu yang kula hormati, lumampah ngati cara wisudan temanten kalih mugi mangke rahayu. Pindho cantaka nyamung warik ngrenggani wisudan utawi temanten kekalihipun. Kembar mayange pingking. Wus dumawah wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat dumawahing pepesten inggih saking pangasing Gusti Allah ingkang kenar jagat piwangkelan niat wonten siang punika wonten sifat jalu tanapi pawestri sumedya netepi ilo jaring para kina ingkang winastan upacara dhaup utawi panggih mengkuwerdi panggambuhing penggalih lununan tindaknya temanten kekalih sarwa pagotingal tempuh ing catur netra linambarana raos ingkang ginaib temah babar daya tuwin pangaribawa datan saranta kumlawi astani temanten kekalih bebalangan gantal ingkang winastan Kiai Gondang kasih ugi Kiai Gondang tutur dene punapa teng kinarya bebalangane temanten kekalih dumadi saking sedah lilinting pinilih temurose tinangsulan lawe wenang suruh siji lumah lawan urepe yen ginigit nunggal rasane sajuga priya sawiji putri lamun tawus panunggal kekarepane pinesti dadi jatuh karamane tumunten kalanjengaken upacara bengen temanten putri Diahayu Devit Novitasari angubengipun garwa kaping 3 nuli sumembah kalbu kaping 3 tumunten hamici sampiyane kang ngaraka antika pecah sanalika nuli temanten kalih katangkepan astanipun kajumenengan jajar sumanding sineban sindur kalan kang Rama Ibu
Ya Pak Samino sekarang ngasuhun semeneng ngandikan putra kekalih dini kadang pisan panjenenganipun Bapak Musipen Ibu Sumaryuni ingkang hormati dayahaken wonten itu. Laras moyo summa uji pangastungkara bebasan derek pamita nugrahane Gusti Allah dhateng ingkang sifat Rahman miwah sifat Rahim nggih welas asih. Lulunan teman-temannya kali senebang sindur lan Rama miwah ingkang ibu dene sindur ingkang murni rekta miwah seta tanggula kelapa menika sumparalampitos sinandi sawusnya tinangsulan wonten ing madyaning Bali Wisma waniya mring bebener lan medya marang kanestan Bapak Ibu mriki yen tangga pastor. Nah Bapak Ibu mriki kesane tangga pastor ya Pak mriki mandap iya tangga pastor monggo pamadu ingkang kadangwisan arsa tangga pastor kadangwisan sutresna jenenganipun Bapak Samino sekalian Ibu Sulastri miwah Bapak Musipen Ibu Sumaryani monggo kadangwisan kadharaken pinarak monggo nggih Pak Samino minggah oleh monggo kadharan pinarak nggih. Sindur kae sinjang ori rekta miwah seta paralampita sinambi sausya tinangsulan wonten madyaning Bali Wisma. Waniya mring bebener lan madya marang kanestan. Teman-teman kali kakang ini kena Rama Ibu kanenggahaken wonten kursi pinajang lenggah jajar sumandi bebasan karuban segaten madu kajebukan ukir sari bagya mulya sinandi kalebu temanten kanthi sausya tinangsulan wonten ing madyaning Bali Wisma dene sampun jangkep teng Rama Ibu sekalian miwah kadang pisan ngrenggani lenggah wonten sakanan keringipun temanten kekalih menika kepareng pun lajengaken mangke jangkep upacara wisudan wonten upacara perhubungan boten langkung ngaturaken wilujeng rawuh njenenganipun kadang pisan sutresna Bapak Samino nyuwun sewu Bapak Musipen Ibu Sumaryuni miwah keluarga Ngawi leresipun Karang Tengah Jalan Ronggo Warsito Ngawi Tlatah Jawitan sketsa nggih penenggah tumapaing padha suwun laras moyo sarengan kadang madya laras Sagung para tamu lulus Raharjo kalis rubidane skala ing sambikala wisudan pinanganten kekalih jangkep lumados ing upacara panggih monggo saking renggani Tatalia Salon Mbak Mutia kepareng ngrigenaken titi laksana gati kerubungan kapurwakan bobot timbang kacar kucur dar kembrolos buntin sengkeman kabiwadya
kabiwada para kadang madya laras sumangga nuwun nderek kinanthi padang bulan ketawang rujit napa Ibu Pertiwi pun nderek monggo nggih. Upacara adat rombongan ngluri kabudayan Jawi Adiluhung kalawa sampun kapurwakan bobot timbang pasemenira yekti panjenenganipun Bapak Samino saribit Ibu Sulastri boten benten-bentenaken nggih Pak Bu. Babagan panggulawenthah dumateng kang putra kekalih sampun karengkuh kados putrane dhewe, putranipun piyambak. Dene paripurna bobot timbang pun lajengaken dahar kembul bujo, dahar nyebataken mangan kembul sesarengan. Temanten kekalih dedulangan sekula punar menika ugi setunggalipun pralampita kagem temanten kekalih sawusnya tinangsulan wonten madyaning bali wisma bebasan abot enteng sinangga wong loro. Monggo Kang Mas kepareng dahar tur kepareng kula dulang. Iya wong iki Nimas. Dalam peribahasa duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, berat sama dipikul, ringan sama dicincing. Disembuyane temanten kekalih yen cinandra keterengket bebasan renggang gula kumepir pulut. Sasampunnya dahar sesarengan tumungken ngunjuk tirta wening ngendikanipun para winasis, para winisepuh. Winastan tirta purwita sari nenggih bijile sang rasa kundha. Pun pendet saking to utawi besing bebener cacah songo ngendikanipun para winasis malih ujaripun bakul sinambi wara menika nedahaken titah sawantah ginelar wonten ing alaming madya kinantinan Babanawa Sanga tumrapipun kaum Adam utawi kaum priya kinantinan Babanawa Selas tumrapipun kaum Hawa utawi wanita. Sampun bilih sampun pun lajengaken kacara kucul percaya kepareng Ibu Juru Pangati Busana Rengganis Tatari Aswidi Bu Mutia nyamemtaken ubo ramping acara kucul ingkang dumadi saking budhe kawak kara kawak benguk nggih kawak ugi wonten arta receh jangkep wos pantun mentik wangi utawi raja liling iku kala rumiyin pun padhe tilam lampus budhe kawak kacang kawak kara kawak nedahaken wong liya dadi sanak. Awit kula panjenengan sedaya bilih leres nut sejarah taksih titah turunipun Kanjeng Nabi Adam ugi Bu Siti Hawa. Kacara kucur biyen subur saiki tambah makmur. Dikanipun mekaten. Nimas, inci wonten dawuh paring dawuh Kang Mas iki lho. Pun Kakang mulih makarya mulih nyambut gawe wong ayu. Entuk guna kaya entuk rezeki ndak wenehke sliramu. Tampanan kanthi bungaing atimu, bungaing rasamu injih. Bapak ikut derek jumeneng, Bapak derek jumeneng. Bapak derek jumeneng ya. Yen wis mbok tampa sayu ana pasrah marang Rama lan Ibu ya ayu injih. Mas matur sembah nuwun. Tuli panjenenganipun Bapak Samino saribet Ibu Sulastri jumeneng napi guna kaya saking putra Nduk Ayu David Novitasari. Bu menika kula ngaturaken guna kaya peparingipun garwa kula Kang Mas Aprian Dwianggara pun tampi nggih Bu Pak. Iya ya nggih. Iya ya Nduk kene ndak tampane. Ndak simpenana lumbunging paceklek. Mengko sawanci-wanci yang sliramu mbutuhake guna kaya iki yen mbok suwun matura Ibu utawa Rama ya nggih. Bener kandhane pampun Nduk injih Ibu matur nuwun. Injih Rama matur nuwun. Paripurna kacara kucur tampa guna kaya tumunten pun lajengaken upacara lolos dhuwur temanten kekalih kajumenengaken tumunten kalolos dhuwuripun menika satataning Keraton Surakarta Hadiningrat utawi Keraton Solo leres wonten Kasunanan utawi Mangkunegaran ngaten bilih ta putra badhe sungkem dumateng Rama miwah Ibu ateges sungkem dhateng tiyang sepah wayah dhateng eyang boten pun kawaraken ngagem dhuwung mila monggo temanten kali kajumenengaken kadana laos dhuwung dipun sarinani keng garwa piyambak boten napa-napa Nduk Ayu David Novitasari. Mas manten madhep mriki ngene. Monggo Mbak Manten. Pangapunten ingkang ageng Kang Mas nggih. Kula cumantaka halolos piyandel dalem ing kasultanan Demak Bintoro. Ora apa-apa Ayu. Nanging alon-alon
tasih menika kalawas dunipun disukani nggih kursi nggih Mbak nggih kursi ya lajeng jejer Mas Paten jejer wonten tengen nggih Pak Paten gitu sendalipun dipun lepas riyen nah dilepas nah tumunten kadang upacara sungkeman lun-lunan galeah pindho sing lupa tindak nyata manten sarimbit arasa sungkem sahanda pepadanipun keng Rama dalasan keng ibu yen Jinandra konjem mari telu babasanipun wiwir-wiwir maneh keng putra temanten kekalih kalus-lus kami jangani keng ibu inget untuk nalika taksih kinandhut wonten buah garbonipun ingkang ibu ingkang dangunipun Rawa Candra Dasari mijil punang jabang bayi gineka mentah pinudang bangkit sinom saha diwasa wonten ari siang punika wene suda dados raja sedina ratus dalu Rama kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula katur nggih Rama mekaten mugi kula ibu Rama kula ngaturaken sungkem bekti kula ya nggih wis dak tampa sungkem lan bektimu marang Rama nuraniwat pangestune Rama wae tanpa ana ya nggih dawuh kapundi Rama mugi dados jimat pariping dayana ingkang santosan yen kula badhe main-main semoga pangestune ibu kendhata le tanpa ana injih ibu matur sepanjang sanget dayana ingkang santosan matur nuwun Rama ibu sampun wis sampun gantos dhateng marang ibu para sepa ketusan kanan kiri riyen ketusan kanan kiri riyen ketusan kanan kiri nah Mbak Manten datang ibu Mas Manten datang bapak Rino lawan mengindak sesunak itu berani Gusti Allah kang Maha Rahman lan Rahim yen nggih muga-muga ayu-ayu nggonmu bebrayang injih Rama injih ibu Rama matur nuwun bilih sampun temanten kekalih arsa sungkem dhumateng Rama ibu Mara Sepah sepenting ngalor nggih terpepeh lho nanti ndak nyata temanten kekalih arsa sungkem dhumateng Rama ibu Mara Sepah Bapak musimin Ibu Sumaryuni pangapunten ingkang ageng Rama Ibu kula ngaturaken sembah sungkem kula mugi pun tampi kasunyatanipun Rama Ibu ngantos wekdal samangke kula taksih ngrepoti panjenengan kekalih bebasan kula dereng saged bales toya susu ingkang tuk rikala kula alit panjenengan paringaken dumateng kula wis nggih ora susah nangis usah panolongku sungkemmu ndak tampa nggih ora liwat pangestune Rama wae tanpa nono boten kantur kula Ibu Rama kula ngaturaken sungkem mugi pun tampi gantian Mas Manten sungkem dateng Pak Pak Manten dateng Bu Rima wengi ndak sesuwenake nugrahane Gusti Allah muga-muga hayu hayem lan tentrem omah-omah lurah lewat pintu kasih Rama ya nggih tole bagus digatekake ya nggih ya sliramu bagus sapriyan bangono jejer priya kudu sembodo ing griya tak lingkuh salining kewuh ya nggih yen sinawangsa ngarep katono dadamu saka mburi katono gegermu yen tokaku ateges dadi pikulan kang jarot rasa tumrap keluargamu urekape marang sanak sedulurmu lan usaba agama lan bangsamu yen to lemes bisa kanggo tali kang kenceng kanggo keluargamu boyong nggih liwat pitulase ibu David sliramu jejer jaringan dadi jaringan brukut wujud to jaringan kebak ya nggih wis kono-kono kan Mas Bundaran metu meneh kundur kados dawuhipun pepundhen kula Bapak Kasut Bapak Yakman nun sewu
menika keluarga ingkang saking Kerajaan Tokawi iki Pak Bu pangapunten. Rawuh panjenengan sedaya wonten griya mriki saestu matur sembah nuwun sanget dinita kepareng rumangsari kundur. Derekan lujeng daipun manggih rahayu kalih spring bapak baya ing margi ngantos tubuh kita lemes wong-wong. Paripurna pacara perhubungan nyun sewu. Sekeca lenggah keluarga Ngawi Pak Musimin Bu Sumaryuni miwah baraya ingkang saking Karang Tengah langsipun Jalan Ronggo Warsita Ngawi. Langkung rumiyin monggo Pak kersanipun rancak acara menika mangke apabila panjenengan awit kala enjing menika kasun pangestu foto saking keluarga Ngawi. Sekalian jumeneng jajari tematen kekalih saparipurnanipun Pak Samina Bu Sulastri miwah kadang pisan nyun sewu Pak Musimin Bu Sumaryani. Monggo keluarga ingkang saking Ngawi sepindah malih sekalian jumeneng linggar saking kamardikan ing legah jajari tematen kekalih sun pangestu lumantar foto. Dene mangke saking keluarga Pak Samina Bu Sulastri mriki monggo kasumanggaken sedaya keluarga Bapak Ibu mong penapi tamu kadang-kadang sinuman sedaya ugi sedaya keluarga Mas foto.